Saderengipun kita ngaturaken sembah sujud dumateng Sang Hyang Agung, Hanugraha ingkang maringi urip lan kawelasan. Ingsun nyawiji ngaturaken nyandra pusaka agung keris megantara kinatah emas satunggaling wahyu kang tumurun saking langit kamanungsan. Megantara mendung ingkang sowan pralambang kahanan batin ingkang sabar, sumeleh, sinengkuyung lan kawicaksanan. Emas ing tatahipun dudu mung prakawis kamulyan lair, ananging pralambang pepadang rasa pamuji marang puncak ing kesempurnaaning jiwa. Pusaka punika ngemu tuwah agung, maraksa ing badan, ngala berkah kamulyan, niataken kasekten, nuntun marang kawicaksanan sejati. Ing ngendi pusaka punika dumunung, ana ing kono kesantosan tumitah. Bebaya sirna, musuh minggat, Bathara Sami tumut ngreksa. Megantara minangka cihna, ngilmu tanpa pamrih, kadigdayan tanpa pamer, serta katentreman kang jumeneng langgeng. Kita mbabar pusaka punika kanthi waspaos. Ingkang sepindah warangkane ladrang Surakarta lumuntur Prabawa ngajengaken kawibawan lan kebecikan. Dapuripun inggih punika megantara tinatah emas. Makarti makna kaendahan rasa kang tumraping jagat. Pamoripun beras wutah utawi wos wutah. Pralambang banyu panguripan, berkah kang tanpa pungkasan. Tangguhipun inggih punika Mataram Sultan Agung. Sumber kasekten sejati, linuwih tan katon, kuat tan kinira, menang tanpa ngasoraken. Mugi pusaka punika dados pepadang benteng kesantosan sarta wasilah pangliputan sih rejeki, kamulyan lan kawicaksanan tumrap kang ngasta. Sarira kawilujengan, gesang pinaringan, nugraha urip pinaringan rahayu. Bilih mekaten anggenipun kula mbabar pusaka kathah klenta-klentu anggening tata basa, tata cara dumugi tata krama kula nyuwun jembaring samudra pangaksami. Nuwun, matur suwun.